Kok bangga ngarit kok ki. Kayak mau jari arep ngarit, nang ndi to wong iki? Arep bubut-bubut pari kok suket. Oh alah, kae to wong iki. Ngarit karo arep mantun pari kok metokor. Pandangnya akeh. Tibake ngarite ya gur ning kono. Oh alah tibake ngarit ning kene to, Pak. Iya. Ngono rong bubut-bubut lho Yohan. Alah ngarit sik kok bubut. Ya wae bubut-bubut sik kok keri ngarite. Oh ngarit angel kok bubut sik lho. Bubut ngarit dhisik bubut-bubute keri. Malah ngremeng ae lho kok ngarit engko. Kok Ya engko wayahe ngarite iki. kok ngremeng ae nek diomongi wong kok. Ya kan bubut-bubut dhisik sing penting to, sapine lho sik nek pakane. Alah. Wong suket enek kok dadak ngremeng ae. Malah teko kene ngarit ora bubut-bubut sik. Senengane gur gremeng ae dina-dina. Yo lah wong salah kok sampean. Iki ngono mesti ngono aku kok. Kok iso lho sing salah ki ya sampean ku lho. Wes diomongi balik rene iki bubut sik mangkat, engko ngarit balike, engko pakan engko cangkingan. Ora malah ngarit dhisik bubut-bubute sik utuh ngene iki. Kenyang apa wong aku ki yo ben. Ya ndan kok ngarit to kowe. Ya bubut-bubut sik iki to. Ora ngarit yo engko. Kene wong kok ora umum men lho iki. Ora umum sampean yo gene ngono to karo aku. Tok gara-gara Bubut sik. ya aku kok bangga ngarit kok ki. Bangga bubut bareng ngarit. Ya engko lho. Bangga. Ngomong. Ngarit sik. Aja ngarit sik. Temen iki kok ngono malahan. Gelang. Wong kok piye lho. Kok bangga kleru. Mengerti urung sarapan ngarit sik to harep bubut-bubut malah. Yo wae yo bubut-bubut sik ora ngarit sik to. Wong kok senengane gur maido kae. Kuwi bubut sik dipandai sik ora usah dibubut-bubut sik iki. Pandai sik terus dibubuti. Perintah ra pener ora. Padha wae. Perintah ora lunga ya ora pener ora. Lah pinter wong lanang to karo wong wedok nek gur masalah tandur ya. Ngurusi pari ya sok pinter moro-moro ngatur isuk-isuk. Alah, akan ngatur. ono wong ora. Lah nek diomongi. Aku ngono kuwi. Ngopo neh? Dipandai dhisik kok malah. Ya iki sukete sik teng terucuk iki lho. Kon mandai dhisik kok malah. Wis kono pandhaono kono apa karo ngarit to kono. Alah, buh. Wong ngarit isuk dipaido kon pandah, kon bubut. Harapan urung arep balik sarapan ngono pandhaono karo ngarit to dhewe. Lah arep mau sarapan rong masak aku. Sarapan segontah ngono.